Ya. Ya. Corleng. Ha iso ora kuwatir nek penggerong loro kuwi wis ndro pelok beres. Maya apa iki santinet rambut. Bisa aku. Oh iya iso. Heeh. Santinet rambu ya Kieneng pamundutan lagu terus saka sapa? Saka dulurku lanang etan kono Putut Wijanarka. Wo. Nyuwun lagu lega Pak kangge Pak Dwija Kangka. Waduh. Tak tak dung dang dendang dendang. Apa kuwi? Lagu lega? Ya ora iso jurming baik. Sajake do streaming iki sajake. Ya wis ora apa-apa. Ya coba saiki genti rangkepe. Ya, sapa? Genti kalkun terus, kakung. Kakung, heeh. Kakung kok kalkun. Barang ngene omongi banter kleru. Sapa? Katno. Ya. Ya menajar slendro. Nek ra iso sirahe dingerna. Ya. Sing dinger iki gendere kok sirahe ora. Sirahe iki ndro pelok e. Kados. Wah, cancase. Gusti. Hop, sik baleni. Sing gerong Tatin Neti karo wis loro kuwi wae. Oh iya. Slender wae. Ayo kaya ngapa? Kok kaya ndak rapi gemrunggung. Ya.
Ya. Baleni saka ngarep karno idak modar. Kok kejembang to karo plola. Gelelenge ra jam-jam. Kados. Dos kalih apa? Gusti. Tambah tiwi. Ayo kira-kira belajar. Sampun tengah patri sangalang. Lho, kok slendro? Kok pelak. Ayo barang coba njajal. Yuk. Sampun tengah ratri. Ya. Meminta. Apa? Markita. Meminta. Rumitku Markita. Ora toyo wis aneh-aneh kok. Ya. Pangin tanding Penggirong telu wis kebek ya, Reng. Wah, kebek-kebek kabeh. Telu kebek-kebek kabeh. Ana sing susut. Iki sing susut wis mulai kebek kok terus. Iya. Ya. Jombang Jogja lho ngono wae. Telat. Ya ora apa-apa. Senengane nek do telat do meneng wae. Ya. Gusti Citreng janji. Ya. Apa citreng janji. Ring
sun wah matur nuwun